Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Wis. Yeyen. Gak ngono lho karepmu ya apa sih, Rek? Masa kon gak ero sih? Masih teko iringan ero nek koyo londo ngene. Aku tabe koyo ngono lho, cocok ta enggak? Iku mang ya tabuhan rumah sing mlaku patese cari skoci. Wong tabuhan pati grombi aku Rek. Mosok gak ngerti. Aku saiki dodol jambet. Jamu ngerti ya? Oh, dodol jamu ngono, di pasar lak jambet ta. Ngawur ae. Enak wis, enak ngene. Dodol jamu lumintu, timbang dipikul pundak seyek. Enak ngene rombong surungan ngene. Jamu kok sapa ing marek? Kok ngguyu tak kecepit kok ning mang. Jamu kok warna becak loro apa ae wis. Sing darane jamune wong wedok-wedok lengkap nek kene iki. Wong wedok loro apa nek kene ana wis. Sing darane jamu Anton iki mah ya jamu wong wedok. Anton muda, jamune wong brosot. Jamune wong bobrot. Jamune wong bobot. Anton muda, satu misal kaya bobot 3 wulan iku nek jamune. Mulane jamuku wis tah lengkap. Pemane ana aneh maneh jamune wong kebulet to ana kene. Kebulet utang. Ora atuh sapa? Aja anu nyawat rombong anyar nek. Rombong mari kon cet kon sawat lah beset iki. Oh, des iku. Upamu kok cebuk, gak tuku ganggu tok ae. Masih ki ana maneh wong wedok galian kendor ono. Galian singset ono. Masih pilih sewerna-werna. Satu misal, ya nuwun sewu kan ana wong loro iku mripate rembes ae iku. Mripate mbrebes ae. Dipilih si waras kok peles kuwi iki. Wong aku jamu iku werna obat tetes ya ono aku iki. Jadi serbaguna obat tetes iki ngeneki wong loro kuping. Saiki akeh wong dublek kok saiki iki. Kena udan esuk lagi wong dublek saiki. Bedeke waduh penyakit apa nek tak tambah mesti waras obat tetes yang ngono loro kuping tak tetesi ilang kupinge. Enak wis. Cuma bojo sing ngene iki, sing legende bojo iki. Biyen drewang dodol jambu. Aku yang ngono dodol jangkrik dhewe-dhewe biyen. Gak jodoh. Lah saiki yang ngono. Dekne iki nang ndi, keliling nang ndi arek iki. Gak wasa, wis repot ya. Sopo pane? Us. Oh. Wasalah. Loh. Boleh kaya gendeng. Nah. Pacaran. Nah, pacaran. Wah. Pacaran. Waduh, lagi di goblok guys. Waduh. Nah, wes. Di radio. Udah baju. Wes lah. Wah, kalau gendengnya kon lah. Oh, jadi ngono malah joget barang. Potongan koyo kendi kon juga tak. Apa?
Iya yo enggak ngono. Malam Minggu. Pukul 7. Iya atuh. Bayar arisan. Ya, ono kono niku. Kono dodol keliling nang ndi ae kono. Waduh nyaman, Kak. Dodol jamu ono gomblo. Kuat penuh gendong gomblo. Aku kuat nang ndi gendong gomblo. Bangono kono gak keliru ah. Gomblo kon gendong gak keliru ah. Wah kasete ya dakno ngawur ae. Iya gendong gomblo sak beteng ngono nang ndi kuat tak gendong. Lah iki carane nek ngene aturane ya, wan entek batu kon iki. Entek batu kon niku. Lho, batu niku dikeki jeragan. Waduh, masih entek jeragan entek batu kon niku. Saiki diatur sing. Ya apa? Diatur ngene ae. Saiki aki. Iya, aja kon gendong jamu sungunen ya. Iya ta? Iya. Lah akine cangklong ngarepmu ngene lho. Dadi aku kalungan aki. Iya, kok dodok rokok ngono lho. Padha karo nekek aku beno gak krasa. Gak ngono ya bareng enteng ngono lho, odokno. Oh, ngene Kak jok salah paham sampean iki ya. Iki saking cintaku mbek padamu. Oh, ya apa. Tak genano sampe nak dodol jamu surungan. Surungan. Pantese dikeki keset iki. Oh iya ya cocok ngono ya. Iya, peno. Jamu surungan. Tadi cek gak pegel peno Cak Basman, ambek nyurung ngene. Lah ngarepe iki. dikeki iki stiker ya. Iya, kayak stiker ya iki. Apa stiker corong? Oh, corong iya. Pa peno nyetel iki gitu lho. Kan lumrahane aku mbek ngene ya abot. Coro kon. Dadi nek aku gak hiburan apa, Kak? Lah kono gak iso menyanyi kon. Lo garingan? Iya. Ket biyen pancet ae. Lho gak ngono ya dibantu arek-arek. Jangan modernan didik, Kak. Iya. Dadi aku yang nggawa tip cilik ngono lho karepku, tapi nek sampean gelem ya gawe. Iki tak gawone ae, kon menyanyi wae. Tapi pok ono lho yang kok nek wis dodolan jamu. Lha apa ditoki barang? Oh. Lah iki sik utang nang Romben Jalan Demak aku. Kono seneng utang temen, pegaweanmu utang lerene ono apa kon niku? Lho wis biasa. Iya, Utang gak apa-apa. kok bayar gak apa-apa. Lah, Bangus. Bagus. Iya. Iya. Tambah mentol irunge peno idrai kok abang kabeh awake peno. Panasan, Dik. Iteno endi kok iso abang kabeh ku mau? Liwat iki lho ngene, iki lho Kupang Jaya 1. Makane kena lambe rupane kok keluar Kupang Jaya. Hah? Kena lambe ku abange. Kon ngono asih kon niku. Oh, peno iku nek gak disuruh gawe tambah gak karuan, Kak. Oh, dodol pokoknya jamu niku. jare oleh 3.000 padahal tak dolon dik sak 5.000, 2.000 nyatut. Lah apa nyatut ngono? Lah iya pek bojo selip. Kayak persiapan, Dik. Oh, ngono iku wong lanang. Ya ono remekmu ngono lho. Nendang ya. Nek aku remek bener ke golek maneh ya. Tak ono persiapan bae kon loro. Pokoknya jenenge Basman, gak cukup siji, gak cukup loro, 3 digarel kabeh. Ojo ngono kok. Ono cadangan maneh rupane. Gak ono. Cadangan ono 1K kon ono. Ngawur ae kon iku. Iku ningmu iku. Oh. Lah wis ngerti, Kak, iku sing tuwek. Lah Aku iya. nomor loro. Nomor Wari iki kok cemplang-cemplung arek iki. Oh. Saiki kan nek belajar Saiki nyanyi. ngene dhisik, Kak. Ya apa? Iki dodol jamu ya apa carane? Aku belajar ambek gending ngono. Iya. Ambek dodolan jamu gitu. Nyanyi-nyanyi ngono lho. Terus aku ambek sampean ya apa dodolane iki? Lho dodolane biasa kok nyanyi yo bisa. Oh, nyanyi ngono ya. Coba sih, Kak, aku coba ajar-ajar, Kak. Ayo. Iki suarane duduk suara gendeng aku. Iya gak apa-apa. Suara gendeng duduk iki. Suara apa? Suara biasa iki. Suara kabel. Suara kawat. Bosok. Cocok kon niku biasa wis. Suara kabel iku dodol jamu ya. Iya. Jamune wajina apa jamune wong Surabaya? Jamu Surabaya sih ya. Nek wajina jamune. Iya iku. Sampeyan sing nyenggaki. Iya piye. Nek Surabaya enggak, Dik. Iya. Oh, jamu. Oh, Ngono ya, Kak, ya. iya. Enggak, jamu. Daun Marlena. Suwe ora jamu. Jamu godhong jambu. Suwe ora ketemu Mbak Marlena tetelan jamu. Suwe ora jamu Mas, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu pisan kawin gedhong. Waduh pinter arek iki masalah ya iki. Wis lari jam iku wis. Temenan wis. Enak arek. Waduh. Yes. Oh.
jamumu. Aku gak ngerti kon menyanyi tepak wis. Iya sampean enteng aku repot iki. Aduh, jadi ngono iki. Mlebokno gone iki gak iso kan. Awas. Iya. Suwe ora jamu mas, jamu godhonge keter. Suwe ora ketemu temu Mbak Marlena tambah bunder. Suwe ora jamu mas, jamu godhonge aren. Suwe ora ketemu pisan ngajak balen. Pinter rek, bojoku wong ayu. Wah, Oh iya, dilem-lem ana patri. aduh, pinter deh bojoku wong ayu potone kok bekelen. Aduh. Takoni Kak melok sampean ki aku saiki tambah bunder panjenengan Kak. Iya, gak apa-apa, Dek. Ya apa peno masih gak mule-mule ya aku bunder ae. Iya, Gak boleh. tak reken peno, pokok nek mule tak reken bojoku, nek gak mule gak tak reken apa-apa ngono ae. Iku paling enak iku wis. Lho enak kon, aku katisen ngawur ae kon niku. Mikir peno, melok watuk ngekel aku engko. Iku mang lagu apa kenang? Iku ajar jamu. Oh, jamu-jamu ya. Iya, tapi jamune rada gak enak ya lagune iki mau. Iya, wis gak itu. Wis. Gak tau latihan peno. Peno nek latihan modal dhewe ae. Lho, Bojo aku gak latihan tau ngene. dijak. Iku mang ngene bener e. Apa? Suwe gak tau Jamal. Lho, kok Jamal? Ya apa sih Jamal? Aduh, suwe gak tau Jamil. Kok Jamil lah tanggane Suwe dhewe. gak tau jamu. Jamu sepisan kepenek. Apa nih Kak? Aduh. Ngono iku ya lho. Suwe gak tau jamu godhong tapak liman. Oh, waduh. Wis suwe gak tau ketemu pisan bare Cak Basman lah. Ya. Oh, lho. Iya Kak ya ngono ya Kak. Bulan saiki diatur Dik kaya titik rong titik aja hati-hati Dik. Iya cok kaya biyen-biyen Kak awak dhewe ya Iya. selalu meleset pendek Apa maneh perhitungane. keponakmu nakale kaya ngono. Iya. Wis Saiki- arek iku marek metel gak nyambut gawe jalan rokok, njaluk dhuwit. Lho. Akeh. Lho, akeh. Aduh, akeh tak do. Lho, Apa? Man. Lho, Paman. Iya. Iya bebekmu iku. Lah pondok tuangan. Rundingan lho. Sangkane nang tuangane iki ae, Cak Basman. Iki rundingan ngono, Dik. Rundingan. Kadek jamu-jamu, Pak. Iya, rundingan. kita Sapa jamu. nyanyi jamu-jamu? Ya, bebekmu. Lah sing mburi, Mang. Aku sing mburi mau. Peno? Iya. Waduh. Benerno aku. Suaramu kayak dokar. Kae nak omong arek. Kayak arek iki omongi koyo arek iki arek. Oh, madok dokar. Wah. Pernah kita dodol jamu surungan. Surungan. Nggo tip, nggo kaset. Iya. Lah bebek. Aku gak atik garingan tak suwun, tak gendong. Oh, digendong. Jamu gendongan. Gendong sing nyuwun. Heeh. Sing nyangking. Iya. Koyo standen. Enak ngono kok sulapan. Tapi wong usaha kan ono eleke. Apa sih? Ono anu jamu sembarang ono. Lho, ono lengkap. Oh, lengkap. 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 Ya lo jamu lemu ta? Aku duwe loro. Loro apa? Ora apa kon? Ono jamu nang dengken. Heh? Wong dengken. Dengkek niku dipacel enake. Koyo kendang ngono dipacel. Loh, penyakit pinggang lah ono. Ono. Terus ngombene sedina ping pira? Heh? Sedina ping dublek ta iki. Enggak, ngombene esuk. Terus? Kadang-kadang bengi ngombe kene. Iya. Terus ono kapsule. Ono. Kapsul iku awan siji, Iya. sore siji, bengi 16. Lah kok oke. Kon boleh oke ulan lo. Lah kok akeh. Lalu akeh kenapa sing enggak biasa sih. Nek bebek iki bloke kudu las ono. Ono. Oh, komplit lo. Kunci. Paci. Ono wis kunci pepet kabeh ono wis. Wong lanang kok kunci pepet. Lho kan kok bojoke peno, jare mau nyekrakon kunci. Iki Dia pace kunci bareng. peno. Lho, iki dodol rujak ta, dodol jamu. Oh, Jarene kudu laos. Iku ndeplok dhewe ta ngongkon. Oh, ndeplok dhewe Ndeplok dik dhewe lho. kuwatir, tanggung bersih wis. Goleke ndi? Jare ndek omahe peno. Ya kulak lo ndek pasar lo. Oh, ben dhewe kebon dhewe. Oh, gak duwe kebone sapa kebone dintekno pamanmu ngono. Kon kula apa ngomong ngono iku? Iya, Lengkap ngono. iki lho, kunci, gembok, grendel, engsel, selot. Kayak sokrat nek iki. Wah, ya apa meneh. Jamune wong cantengen. Aduh, cantik itu gua asal gak kena penyakit ketutuk loh, kecepit. Kok lah apa ya disudet. Lah saiki ya apa carane dodol jamu apa enak bareng eman?
Iya, Paman iya. karo Bebek dodol jamu bareng. Peno Bebek nduk ngarep, peno nyurung nduk mburi, Man. Lho aku disurung. Lho cek sorone lho. Disuruh ya, Lah, ora iku dodol mau jamu surungan. Iya, iya kesurungan. Peno mlaku nduk ngarep, Iya, Kak. nyuwun. Iya. Lah paman teko mburi. Aku nyuruh bebekmu ngono. Iya nek tok Pak iki nyurung ya apa sih? Rombong surungan lho. Pak, nek tepak munggah dalane gak apa-apa lho. Kan tepak modun apa nek gak koyo disrodok aku teko mburi. Gak ngono. Bareng ya apa mau dodol bareng ya apa enak apa enggak? Dodol bareng enak koyo baris Lho lho ya. efeke. Arep baris efeke apa? Efek kan? apa? Efek. Gue bareng mbek menawa. Efek iku apa sih, Cak? Anu, kok masalahe lho masalahe. Oh, mburine ya. Iya, nek dodol bareng payun gak iso lancar lho. Lho. Salah siji ae lho. Enak nek dodol bareng. Aku sing ngedung peno sing ladeni sakjane ngono Cak pas Lah rombongku tak colo lah ilang rombongku. Lho lah apa ya nek ngono? Lho kono gak payu rombongku. Iki diputer kasete gomblo iku. Oh, oh. Di radio aku sing joget-joget mbek peno sing ngudek-ngudek. Ngono lah enak ta. Bebek joget kaya uget-uget. Lah iya. Bebekmu tambah lincah, bebekmu tak Enggak, ono iku aku sing menyanyi mbek joget-joget peno sing ngedoli jamu. Uang seteko Tapi kabeh. ana akibate, Bek. Gak Akibate enak. apa? Engko lek peno dodol jamu sing andek wong lanang situ wong lanang kadek mang sampean sempaman iki nyurudukan Mas. Oh, darah tinggine kumat Darah kok ya. tinggi. tak tumbuk kon. Iya repot ya ono efeknya bener. Engko lek paman sing apa sing tuku wong rondo kadek Heeh. ayu biasa paman gak kenean. Iya, kecantol ya. Iya. Oh tak kekno pisan wis, Abah. Lho, gak rugi ta? Lu sakjane rugi lho. Sing kok Delok boti irunge apa gak nih? ono. Sing kok boti apa nih? Irunge sing gede gak ono bandingane iku. Wah, ya apa man? Saiki diatur ae nek dodol. Masih dodol dhewe kenek, tapi nek mulih lah tadi kon lho. Lho ya apa? Nek mulih jam 4 pas kudu teko omah. Oh. Oh diatur ngono ta. Luwe gak oleh, kurang teko jam 4 gak apa-apa aku. Aku budal saiki padha mbek peno. Iya dhewe dodole. Mulane pokok jam 4. Jam 4 nang omah. Nek sampe kliwat tak bacok dengkulmu. Lho ojo ngono Kak, be ono tibone awak wong gendong. Ayo. Lah kon iki tiba lho. Kecekluk sapa sing nulungi? Kalau kon cecek lho gak melek aku niku. Ngono ngepes-ngepesno wong wedok. Kon gak melek kecekluk iki. Kon karo dalan. Lho ya, turun dodol sing Ngomongnya paman boleh kok cecek. Kok kan kono gupu ya lo kan lo. Oh, perigi tak tabok pisan kok ndak to. Ini lho, lek ono masalah nduk embong, Iya, iya. iki kono ya kudu ngomong terang-terangan. Ngono. Apa tiba njaluk tanda tangan wong sing nyekseni, tanda tangan. Pak. Kok kok ngopo lo kan lo. Oh, tiba saksi lo. Percaya nang peno. Lek ono terate titik ya gak apa-apa ngono lho. Iya apa kok jam-jam 4. Peno enak rodo digelondong mentir bareng aku sekil. Lho. Oh, Ya ya gak kena ngono. ngono. Nek Nah iso telatku- disurung ya mlaku sak penake, Masa aku santai. ngono, sing darane musibah iku ndak nek semono. Ya Upamane apa? upamane apa? Upamane aku nek telate sebab lak rombong surungan sih, Iya. ono bane, ban kumpan. Bae bane iku mang Bedos. bedos. Ah, ya apa? Ya nggawa tukang kompo. Nah, Kok tukang tembel. Iya Iya, tukang tembel nek ngetutno. tukang kompo Ngetutno ban. nduk burimu. Ngetutno nek Betul burine buriku peno. ya. Iya. Entek batine ya. Wis entek batine wis. Lah, Kale bati torok lo. Lah ki bayar tukang tembel iki, Mang. masuk akal be, masuk tutup. Nek aku sih enak masih dodol suwunan, tapi ojo diharap padha jam 4 tidak mesti. Ya, sabab Uangku berapa? mesti sosok sing dodolku ngladeni lemes ngomong rodok dawa-dawa. Iya, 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 Sing iya. tuku cek kerasan ono wong tuku. Iya. Sosok maneh ono bulet gak bayar-bayar ngejak omong-omongan barang iki kaya apa ayo? Iya tapi botole, aturun botole. Ya apa Iku botol? kode botol iku. Botol kode ya apa? Botol nek ganjil rondo. Ngerti ya? Utawa perawan lanjar. Botolmu hitungan. Terus apa? Wong tuku delok botol mbek botole ganjil mesti dianggap rondo. Wong Ngono kurang ta? ajar Oh, tak mepet. ganepi ya. Hah? Tak ganepi ae nek. Iya, iya. Ya Wah, wis. aku ngomong arek loro cek bingung. Arek sapa lo? Ya apa so, ini lho amri keluarga gak sampai geger Iya, ya. iya. Ayo padha dipatuhi jam 4 kudu ono omah. Ngerti aku Ya, saksine. wes. Sampai anu ayo tanda tangan. Hitam di atas putih. Iya. Atik tanda tangan. Engko makelare kene ono dhewe lho ya. Aja makelar lo. Lho saksine kok apa? Mau saksine ono ngono apa sih lo? Ya kene. Tangan-tangan ono. Ponakan dhewe atik njaluk Tanda maklaran. tangan sepisan jamune kudu pisan man persen. Oh, ngono ya? Ayo udah nabe kono. Udah. Apa jamu kuat laki-laki? Nah, Cek nyerodok kaya pamanmu. jamu peyok ngono no. Mari ini tak delok ponakmu ket biyen kok gepeng iku ya Pancen apa. pawake sih? sakmene awake. Penyetawakane ya. Oh, niru pamane jiat ku apa? Oh. Paman lak ngono jiat. Jamu lemu. Jamu lemu ya, Iya, jamu iya. abu iki. Jamu apa? Itu tawon. Ngawur jamu Ngawur, lemu. ah. Man, meno kudu gekno jamu aku. Jamu apa? Isone moto awas. Lho ya. Lha ya apa kene njaluk jamu lemu kon njaluk moto awas bareng ngombe. Perlu nih moto awas. Oh. Lek teko doan ketok, lek teko cedakan gak ketok. Oh, cek iso melek ta? Ya, apa sih omongan iki? Melu, waduh, Ono omongan jamu tak teko adohan ketok, nek teko cedhak merem ngono. Iya. Gak melek, gak ketok. gampang. Dicengkal beting ae.
Ngawur ae kon. Saiki dadi aku iki mek duduk tengah-tengah aja sampe koyo sing dhisik bolak-balik geger kepethuk maneh geger kepethuk maneh. Ya aku dhewe isis. Isin. Sing garai lak pamane peno ah, wek tuwek gak nyebut. Oh, modelmu kon niku. Wis saiki ngene wis tanda tangan barang ya aja sampe nyalai aku nyekseni wis ngono aku tak mulai ya. Loh. Nduk bebekmu tak tinggal iku. Wis tak. Aku ono. Aja pringal-pringis, Kak. Ojo rame-rame, eman selebore lho. Sing gak mentolo ya. Selebore kok Mercy. Aduh, percaya 100% Kak Kasman. Aku hanya untukmu. Oh, untukmu. Kon niku saiki ngomong ngono pinginane. Temenan untukmu. Lah kok lha pinginane ngomong nek Parman. Ayo. Ambek Parman, ngomong ambek Parman. Iku Parman lak pegawe ta iku. Oh, pegawe. Iya to kon nyidhi ae. Lho, iku biasa, sekretaris pribadi. Lho pinginane aku ro ngomong ambek Parman perapatan ngono. Iya. Iya kok lak pegelino terus diboboki Parman. Lah Parman mulian. Parman. Saiki masalah sing marai geger gak perlu diperuncing. Iya lho. Gak usah lincip-lincip man. Iya. Dadi engko lek umpamane lincip bas ketatap, dadi beldok. Ya. Kon gak nang lincip bare lho. Terus sampai masalah sing apa? Diperuncing. Iya. Saiki sing penting nyambut gawe sing temen, terus sampai kena pengaruh. Nah. Lha iku bener omongane ponakane peno. Lah niki dos muni. Rungokno kupinge peno. Iya, dos muni balik niki. Ngene lho ngger ya. Wah, kene ger tak kene iki. Wis aku tak budal Mas ya. Iya, budal lo. Ndang budal lo ya. Iya. Iki rezekine cek ndang olah. Iyalah, dungane rezekine akeh ya lah ya. Iya, Man. Iya. Tak kei jamu peno ben sore. Ngerti ya kon. Bebas. Iku keponakan. Arek si ijo iso ngomong kaya ngono. Tumen wong tua dituturi anak ndaki-ndaki ngono. Lha saking apane? Saking pamane sing kurang ajar. Boleh wele-welean ngono. Apane? Ponakan sampe nuturi ngono peno sing gak ero. Arek cilik ero, sing tuwe gak ero. Ya wis padha ae. Wis gak saiki jatuh karan kaya rezeki cek masuk. Ayo dodol. Ayo ya. Ayo keliling ae. Jamu. Di radio. Jamu. Aku dengar. Jamu. Kesayangan. Warung. Pat wingi warung e. Wingi warung dodol lontong sop. Saiki marung sego isih ana sopi ae. Tapi enak. Marung nang nggone kene iki ayem. Atik warung nang nggone pinggir embong. Wis pendeke trek-trekan kol-kolan kabeh liwat kene. Liwat tok gak leren. Pengenane ya ngono. Ana arek cilik tuku dikongkon makne antarane. Balik tumbas sego garingan. Wis tak kei sego ambek wak srundeng kagelem njaluk karak. Sego garingan niku karak sing dipik kok lak male cengkaruk ya lakan. Wis bingung aku. Ngene wong wedok nang pasar blonjo aku masak-masak dhewe. Iki mang gawe sambel. Wis tak ulek dhewe, tak awur ae pokoke ana sambel kadung ana wong tuku. Wis yo kacang, tak kei lombok, terasi, uyah. Tak ulek tak gweteno ae. Coweke remek pisan. Lah wong lanang sing ulek, bareng sambel tak kekno, sing mangan sego rawon dipangan sambele katut. Katut coweke. Mangane sing ngomong lah uyah kok sik wongkul, uyah napa sing nggo bilane cowek hari ini. Bingung ngene iki panjenengan nyambut gawe ngijeni. Delek pembantu ya gak oleh sing nang omah. Lampu teplak katane. Iki rendeng-rendeng usume wong gendeng. Lah apa, Cak? Wong sembarang mundak ngene wis bingung aku, gak dodol mari. Duh gak dodol sing dipangan apa? Sing dipangan apa? Wong penggaweane awake dhewe iki ya wis iki. Terkecuali nek kon gelem becak ngono. Lho, malah ngono. Lho, aku- Lompat garis sampean. Lho aku kon becak kon yo gak oleh aja wong wis tuwa kok becak-becak. Engko Iya. bala-bali duwe entek gawe bobok ae lak ngono kon. Iya nek tepak dalan modo nek munggah kalau delok koyo ngono nek girilaya iku. Lah iya, wis seru penggawean becak ngono ki ya soro pancene. Ya nek kapan sik enom gak apa-apa. Sik tahes. Saiki apa? Apa wong wis tuwek ngene? Tomang blonjo apa ae? Hah? Blonjo apa ae?
Apa ya cukulan? Tuku cukulan tok. Lah apa jare pecel? Ganti acara. Lho ya pecel aja cukulan tok. Ya kayak ono gobis, ya kacang. Kacangnya kalau kacang panjang. Kacang Lah, panjang? Iya. Ya apa panjangnya sak piro? Oh, 3 meter. Iki kalau kacang panjang iki apa siarane iku? Kacang apa? Kacang usus ta iku? Iya kacang usus, wong Jawa kacang usus. Iya bahasa Indonesia kacang panjang kon niku. Lah nek pecel kayak cukulan tok iku, lha iku malah sambel iku lan. Lho, Sambel soalnya- lawon. Enggak, kadang-kadang kan ono sing njaluk putihan. Nek putihan iku toak. Kon niku istilah putihan niku ya omben-ombenan niku putihan. Ngono lho. Ono, jangan njaluk putih, iwake njaluk putih ngono iku lho. Oh, iwak putih. Iya. Ya wulune wedhus. Wah, kon niku- Macem-macem mbok wong saiki ya. Iya, model-model panjene. Lah iya. Iki gak dodol sego mari saiki ya. Dodol apa enake? Dodol es ya. Heh? Dodol es. Pupuk rendeng. Lho ya sapa iki? Gak kepethuk sawi. Wingi. Sawi nang samin ngono kok. Lah pun Wah, cek dodol lagi piye. Awet temen kan. ya Lah wis ya apa lang Tak nyewakno omah ya gegegeran. iya, tak utune ari wis ngene iki nyambut gawe. Lah ya ruko nek cek dodol anak lak tarik rene mangan. Heh? Anak lu tak jarene kabeh. Sangano kenduren. Ya ri kentene apa sisan jogruk bandare. Balik-balik njogrokno biyen kopoh wis dirok. Lah iya. Ya aku ngrungu-ngrungu Kastini marung iki jarene kon nggawa dekeng barang. Oh, wah. Warung gak payu nggo dekeng. Kantek gawe bayar sih kon niku. Biasa nek kene kono tawuran barang. Ki tawuran soalnya ya yumu iki. Wong anakku ngomong kok. Takon tuku es jare. Apa sih? Anakku ngomong. Ya apa? Norung cak sukran lho. Ono es jus. Heeh. Juga tawuran iki. Lah yo es dijogo jus. Cuma lapet jogo jus kan iki. Es jus iku ya apukat iku lho terus digeleng mumet ae Iya, ngono. Iku mumet arane sing dodol jus, ya? melok mumet iki kok. Sangen jus. Sing marahe geger iki ya yumu dhewe. Wis gak perlu Karepune geger. ngedol iku jadik mesem, jadik mencet. Wis merenguto ae ngono karepku. Lho, Lagi- ya dicelukno sampuri. Nah, iku gak merengut iku. Kudu nyocok iku. Wong Ngapa ning sih? ngedol iki ya adik mesem. Ya nang. lumrah wong Iya, iya. manuk ya wis ngono iku. Kudu sing Mari sume. Langganan ya. Bojomu kan sume, ya mesti sume nyememe. Dodol adik mripate ning ngedol iki mripate geder-geder. Kaya mripate karman. Ini lho Gran. Ya wong dodol iku gak perlu cemburu-cemburu. Yo gak cemburu iki. Masih ning ya ngono nek sokar ngedol arek wedok. Jarang lho aku Bebas ngedoli. no. Lho iki gak cemburu, aku masih ngedol arek wedok iki gak seneng nang aku iki. Kok sing dibimbang iki aku asale. Lho ya apa? Dadi ning ya ngono. Apa? Dodol iku ya Apa kudu sing apik. Ana wong tuku ya dodolono. Hah? Ana wong tuku ya dodolono. Ya golek alu dhisik. Lho dolono iku lho. Kon muruki ngono kuru awakku ri. Jarang ngedoli aku. Kenapa sih? Lah oleh sing ngedol wis aku iku tak kongkon Bagian masak. masak tok. Bagian dapur. Oh, iya. Makane soro aku iki. Soro adus gak oleh ambek aku. Aja adus. Nek mari adus ayu ae. Wah kon niku. Wis tuku tambah rame. Kon niku. Ojo ade. Moro-moro ae ngono. Apa iku nyambut gawe mempeng-mempeng, wis biasa sederhana. Gak ngoyo-ngoyo nyambut gawe kaya aku ngene iki lho. Sembarang dirangkep banyu, barang ditombok. Lho. Wah. Jam nek banyu jam 3 isu wis tangi ya. Aja didol banyu ngono gak apik nek iso amalno banyu mi gak apa-apa. Wis separo tak kekno jan. Iya. Wis separo tak kekno. Dodol apa iki? Heh? Dodol apa kok pote-pote ndak toples iki apa? Rengginang. Lah kok nduk banyu-banyu kok apa ya? Lho, Kompo. Lah takon kompo di banyu. Banyu ditakon. Lho nek toples ana banyune kalau ana pote-pote lho. Oh, iku ta. Dodol iwak emas barang kan. Eri, dudu wak emas iku ri. Apa ya? Apa arane manisa iku? Oh iya. Kolang kaling, campurane es iku lho. Tunggak aku piro sih? Heh? Tunggak aku cek piro? Kok kon niku sini-sini ri kon niku. Lah gak apa-apa sih Wah, kambing kanca kanca. ae kok kon ate ditungno sih. Pira sih tunggakmu kon takokno iku? Piro ana piro iki piro? Oh, tunggakan mek 7.500 ya kon takokno ri. Jangka pono 2.500 dari 10 iki. Ngono ya. Iya ya. Bunder. Seri iki warung cilik ri. Kon utangi 10 miring warung iki. Wah, kon niku Tapi apa? sono kemajuan kon saiki kan. Sapari dik deloknan sapari atik ngejone jang utang maneh. Enggak aku rene mah ya Pisan anjang sambat. sono. Iya anjang sono. Kaping pindho utang maneh.
Ya yo. Wah, wis. Ngene lho, aku ki wis rumangsa sora anu Cak Sokran. Jaluk pegat mari. Nek sora besok kan jaluk pegat. Minggat ta, Ri? Aja nek kene kon, Ri. Wis sora ki lha apa sih? Aku ki gak ono rewange, mosore jam 3 wis tangi. Heeh. Oh, dodolan arene. Waduh. Nyambut gawe patengan iki pancen yo ngene, isu kudu tangi. Ane kon isu gak gem tangi medongkrong ae. Ya aja nyambut gawe dodol matengan, dodol mentahan kono. Dodol apa Masih- mentan? Wak klothok ke pasar. Iya. Dodol wak klothok ki tak culik kucing. Kon kok seneng dodolan ngono tok, Kran? Lho, dodol panganan gak oleh kon. Lha apa disaingi wak klothok bareng? Kon niku dodol panganan gak oleh, tapi kon utang. Tapi kan gak apa-apa sih. Warung nek kan sing utang kurang giate, Kran. Oh iya, nek ngono ya sing utun ae. Sing utun ae kon utang, Ri. Ya gotong royong lah. Tanggamu apa kon dene pisan kon utang kabeh, Ri? Mending nang pindah aku. Gotong royong nyambut gawe ku. Kon nagekno ta, Ngene kon lho. ngono daya ya. Gekno iki karepku ngene lho, rung di mana po aku ki golekno Apa ya? rewang rek. Golekno Eh, rewang. Karek nerewang, sakno yumu pancen gak ale tanggae aku, pengen tak puji-puji. Aku kawin ambek yumu ku biyen wis gak ale nyambut gawe soro-soro. Ket kapan iku? Ket kapan? Lah jare makmu wis mulai rene. Makmu mulai rene. Loro-loron. Apa wong tambah ngerumat aku kok. Ngomong rumah tari kon iku wis Tapi wong tuwa ya kan elek sing ngrumat wong tuwa. elek temen wong tuaku wis tuwek kok kon iki. Anu delek newang Ri. Iya. Wewang wedok tapi aja ayu-ayu. Oh. Saya enak lho, kayak kembangan. Lho ya aku dikon njaluk sing ayu. Karepku aku lek dikon wayu. Kowe kono cemburu ngono. Enggak, karepe aku dikon wayu. Karepku iki. Iya wis tak golekno wis. Ya dalekno wis. Temen ya. Tapi kon kudu ngerti ambek aku lho ya. Wis tak Ngerti nek beres. kon nak safari. Ya. Aku ki sembarang cocok wis. Kon gak tantem kon kok. Lah ya aku. Wis seru aku nek safari. Ayo sapa? Sapa sing ngarani kon samin? Uang saku. Uang lelah. Boleh lah. Iya, ya. Ngelak kayak ono. Hah? Ngelak kayak ngombe. Lelah. Iya. Iya Bang lelah ya. Iya, golek nang Jember, Jang. Heh? Golek nang Jember. Cukup dosaku kono, Bang. Cukup dosaku. Iki lho iki lho karene ki mang toko pasar ki mang. Piro? Alah 1250. Wah, iku mek ikut ta. Piro? Masa cukup nang Jember iki Kok kendaraan piro iki? PP lho, Rek. Piro? 1250. Kene seno atus sekretari. Aku sewe. Lah nak tekor ya ngono ya. Aku gampang ditekori kok. Wis ambek aku tadi kanca ae lho beno. Ya wis, pokoke lerek wedok ya. Ana medurane iki. Ah iya. Ndak lho. Ya, Ndak dino iki. tak budal ya. Iya. Ayo wis. Nadi. Lho, iku masakan sego iku, masakan bangen. Iya wis. Oh, kadu dipususi kene. Tak nyambel maneh. Wah. Wong dol jamu kok. Ora jamu. Waduh. Jamu katonge telah. Suwe ora ketemu Mas ketemu pisan kok tambah. Loh, Loh, bener ya? kena iki dodol jamu tatas waras. Loh, Cak, tak sabar iki ya. Iya. Dongaren Buk. Dodol jamu mbek menyanyi, mbek ngedung cek gak Iya, kesel. sik gak kesel ya. Iya, Kak. Dodol nang dia wilayah di sing pernah jajah. Oh, Bang Mubeng wes. Lho aja ngono iku terhitung serakah peno iku. Lho kok iso serakah Bang Kadang-kadang Mubeng ku aku? wilayah Tandes sak Pengulon iku bagian peno. Lho, dak ngono pokoke cedek-cedek kene lho, Dara. Nggone Nirwana ngetan Oh, genteng. kono ta? Balik nang Blawuran. Iya iya. Wis ngono ae. Sik jamune Jamu apa peno, Cak? galian kabel. Kabel gak ono, Cak. Kalian sing sedeng kon bojoku. Pernah aku gak pucet gak apa nyaluk jamu sih. Bojoku mang pesen. Oh, kanggo bojone peno. Iya, Lah iya. ngudeke ya apa nduk kene? Ya iku ono peno sekrop. Ya duduk ambek sendok biasa Kok enak. dhisik gak enak, Cak. Langsung diombe nduk kene. Iya ya, Ngono lho. sembarang. Iya, kanggo peno ya. Iya. Apa Majon Super? Kayak iso miber. Ya sehat lelaki, sehat lelaki. Sehat lagi, wis sehat kurang sehat engko tambah meledak engko. Ya enggak. Bahaya iki wo, ojo nemen-nemen. Malah aku lak lemes ae ta.
Kurang sehat tau. Oh, lemes. Oh, sepi job pola posoan. Bapak kok ora sepi job, nek job ku rame ae. Lho, Pak, biasa nek posoan iku lak nganggur ta, Cak. Iya. Padha be aku ya lemes mangan tak kawang dodol jamu iki. Pernah iki dodol jamu iku melulu jamu tok ta. Lho, lha dodol apa maneh? Lho, kurang kuat publikasine iku kurang kuat. Ya apa? Jamu gandengan dodol purkas. Lho, Ngawur apa no Cak Sapari? Lho, enak. Kok longgo di tempat. jadi gawa gak apa-apa. Gak iso nek jamu nek jamu digendong, nek podcast gak iso digendong. Gak apa-apa iso minggu pisan ae. Kroyo be wong jaluk nomor tambahan aku golek. Lho, gak apa-apa. Gak payu jamune payu purkase. Rupane pernah aku gak dalan sing gak enak iki. Enggak jamu ae biasa. Jamu-jamu tok ae. Iki wis ya apa pak iki? Saya ini, ha? Keranjang sampeyan gede niku ono gendong ya. Lah ya apa nek gak digendong? Ate Loh. disowo nublek. Ono gendong ndi? Ya gendong buri. Masa ate gendong ngarep? Ya sekali-kali ku bayek. keranjang itu gendong ngarep ngono lho. Aku gendong jamu iku nduk ngarep. Iya. Gak ono carane, Cak. Malah kayak dodol permen. Oh, sangkano ning ngene stasiun sing tol kosok main permen iki ya. Gak guyon-guyon nah, guyon. Ini Wis kan apa, nang Cak di Sapari? kene jamu kono. Iya, jamune apa? Sido Majun Super. Iya, campur kono. Tambah miber. Sampe ndok banyak. Ndok banyak. Jamune jarang dah. dah. Jamune jarang ndok banyak malah ndok biasa ya. Ya wis. Kuninge guaan. Atik ndak? Atik gula. Ndok baca guyon ta. Apa atik ndak iku? Aku bingung ketemu penuh. Iya, ndok. Saiki metu brengol sih sampean. Iya, wis ngunduri tuwa. Dia enggak ono brengol sih. Tambah tuwek tambah majunya. Iki ta. Iya lah ngeno. Piro iki? Murah pik penuh 150 wis katik endok. Oh, tuku 2.000 ta no. Kok tak doli 2000 temen geblak. Gak 150 ae. 150 nyo. Seger kok gak sedep blas ini. Wah iki kurang iki ramuane kurang iki. Gak ngono, iki mau lali gak tak incipi aku lak poso ta. Iya. Jadi gak tak pakai uyah. Lho, campuran bawang deringu. Sawanen apa no yo? Wah, peno iki kalah tanggoku iku lho. Ya apa? Jamu kelora-kelora tapi sedep, selalu sedep. Apa? Dikai apa iku? Lho, ketika apa sih dadal jenenge iki sedep. Oh, jenenge sedep panjane. Aja ngono Cak Sapari, aku kesel iki mau sedino ider mek oleh dhuwit piro iki? 750. Padahal kulakku kunir 3 kilo. Tapi lah gak ngerokok. Ono jamu tek ngrokok barang. Peno lah gak ngerokok ta. Lah apa nginang nek yo? Oh iya. Ki Apa ae? durung oleh mbok-mbokane durung balik iki. Iya. Kunir jahe kencur aduh. Repot panjang dodol jamu Cak. Kan nutu tempe kulaane. Nek mendung-mendung ini akeh enggak tuku jare influenza pilek alasane. Iya. Ati tak ombe dhewe aku tambah megar gak karuan. Peno selemu wae jamu terus bekal lah Iya, tambah jebobok Bojoku ngono. sing repot. Nek aku ketok seger tambah temburuane gede. Kayak merak. Malah kayak merak jebobok ngono. Lah iya. Engko nek kuru jarene garing, lah repot wong lanang Iya. iku. Wong lanang iki bathi maidut tok pancene. Stebasen mariri ge bojone penuh. Yo jamu iki. Iya. Wong bojoku dhewe ya dodol jamu no omat ano. Ala lak seje jamune wong Madura mek jamune penuh wong Tandes. Oh, aduh. Ono cek ombet-ombetano lho ya kampung iki padha ae, Mas Madura Tandes Lho, padha pokoknya ae. jamu Madura ku seje Cak, ceket nek jamu Madura iku. Iya ya. Anak kulute polae. Ngudeke buket ya. Oh, gak tak kei bolo tadi ceket. Saiki ngene lho, Bok ya. Pernah nyambut gawe sedina penghasilan piro sih? Gak mesti. Nek dino hari baik, iku iso 5.000 munggah. Lho, kalah mbek bojoku kok iso oleh 20.000. Aduh, ono dodol jamu. Jamu apa iku 20.000? Lho, narik arisan 20 ya. Aja ngomong Cak Sapari ono dodol jamu 20.000 paling kulakane kunir anu entek 2.500. Iya. Sembarang jeruk pecel gula kabeh wis pakoke batine 2.000 Kak. Saiki ngene lho ya. 2.500. Pernah timbangane dodol jamu ngene. Tak kei dalan gelem nah. Aku wis duwe dalan mbok kei dalan apa maneh? Dalan apa? Iki kok dodol jamu. Lho, enggak. Saiki timbangane dodol jamu. Oh sampe gekno dalan ngono ta? Gak tak kei penggawean. Oh dikei penggawean. Iya, iki- Penggawean apa? Kanca dhewe lah golek pembantu ta. Lho aku tadi pembantu. Waduh cek meroso teri. Nah, timbangane peno terus Kan biayaan. tadi penyanyi boleh poson kan ojo dodol jamu meroso nang babu. Aduh. Lho, gak babu. Lah iku mau jarene babu. Melok kanca dhewe lagi buka depot dek iku. Ya alias babu, jongos. Tapi lek bayarane ta. Oh koki. Enggak, pembantu. Ya pembantu ki ya babu.
Babu ku kasar. Oh, kasar ya. Iya. Nek pembantu iku Halus. halus. Ono sing halus maneh. Apa? Keset. Oh. Luwe nemen iku. Iya, bayarannya Iya, tak gede. Gede piro? Sawulan 40. Temenan iku. Mangan jero. Lho iya, mangan jero tapi gak lembu. Kabeh dek jero ya. Iya, tes jero turun jero. Iya turun jopo lek dirupung nyamuk. Saiki ngene Cak ya. Aku nek dodol jamu bang sikilku sampe ngapal. Iya, ngapal. Aduh kandele eman sakaken ya. Iya, kapal feri barang ini ngono. sikil iso ngapal ngene. Becik-becik gak oleh pamanmu sikile aku gak kaya ngene temenan. Gak sepatu apa? Dodol jamu gak sepatu. Iya. Antik lah ya. Gak apa-apa sing Sing tuku maju. sakal arek nom-noman iku tambah gak bayar aku dikoyak tok lah. Belum tangga. Ya yuk mari ado man. Loh tapi aku ngenteni bojoku Cak Basman. Siapa? Bojoku Cak Basman pamane peno. Wis dadi ta? Lho kan biyen sik dadi. Wis babang kok aku wis tanggung jawab wis. Ojo gampang-gampang Sing lho. penting saya kelak uang ta. Ya uang tapi Cak Basman iku gampang ewo ladenane. Iya. Temenan gampang ewo saiki wis damai, Dik. Oh. Gak koyo biyen geger saiki damai, penuh perdamaian saiki. Wis sing penting saya golek kaya saiki nah ya. Iya, cuma aku yo jaga atine Cak Basman. Ngene enake, ya apa iki laporan rono dhisik nang. Wis gak perlu lapor. Kade lapor. Gak pokoknya Kena kok- tanggung ah. Iya, aku sing tanggung kok. Iya ya? Iya. Aduh. Sidik apa ya? Ya, ya, wes. Mbak becak ya? Mu aku numpak becak gak sedeng iki rombonge apa? Oh, iya, saya mlaku ya. Gendongen ae. Waduh, padha ngendong bulan aku. Ayo mlaku ya. Golek kendang nang ndi kira? Repot. Gak butuh kendange, butuh glodokane go mae tawon. Bila gak ngingu madu saya kira gani larang. Enak nang sak rukun ae. Jare rukun iku duwe ngon-ingon. Mbok kucing mbok curut. Loh, kon. Waduh. Waduh dah. Waras ya wong dune kok sik pepek ae. Iya loh. Tambah suwi gak tambah terik atau tambah entek. Ya apa rek? Ya. Ya apa tambah lemu bener ya? Ya belum awak kayak gini hari tambah lemu ngene lho. Ya apa ya, Be? Aku bareng kepethuk awakmu iki susah. Lah apa susah? Padha aku kok susah. Ndelok awakmu lho cik ayem ndelok aku lho ya. Apa? Ya nek sedhe ya gak ono maneh. Aja ngersula ta. Jarene wong urip iku kaya roda berputar. Ya kadang-kadang nok dhuwur, Kadang-kadang nduk nisor. nok kata nok dhuwur ta. Aku iki Ayo. Roda peneh lho kata nok dhuwur. aku iki babar pisan nduk nisor terus ya. Wah, incere macet iku. Wah, umur panjok roda barang. Lho sekali-kali aku lak ya kepengin nduk ndukur ta. Lho ya menek oh. Oh kono Iso iso. nok dhuwur. Ya usah aja. Ya kok ngebyek apa? Oh, biasa iki. Melok. Betul. Kon melok aku tak kon melok aku. Lah aku melok peno terus. Lah saiki kare nari obyeke gedhe ndi melok aku ta? Nang Gembong, cedhek. Nang Gembong. Teko nggon peno lak cedhek. Utawa mampir metubi ayo. Kon ngejak ngelumpuk dari situ. Tapi tubi nang Jakarta wae. Nggih. Tubi nang Jakarta. Ngene lho. Sita karepmu lak ngene. Ngene lha apa peno kukur-kukur. Lah ya bang kowe lho. Apa sih? Rambut Apa? wis putih. Ono apa? Ono pendapat apa? Sita maksudnya iku nek awakmu nyambut gawe aku melok kon. Melok aku ta? Ya. Ya ayo saiki. Ayo. Ya wis melok. Ayo. Lha kok wis nyambut gawe kon. Kan kaya guyon apa ora. Oh. Mbok dodol-dodol apa ngono lho. Lho lek perkara dodolan paman. Wah, paman obyeke sembarang. Waduh. Kadang-kadang kan gawe nang pandaan. Mulai oleh manuk jalak. Oh, paman iki sembarang ono nduk mae. Lho nek pancen iso tolek manuk Ono ngono kenal lho. sih. Sing tau juara ngremo tahun piro lho, Basman. Paseman ah. Lho Basman cak tubi barang saingan. Saingan. Lho, jare wis dodolan. Iya. Dodol apa ya ini? Saiki dodol jamu ben kok buah-buahan. Lak lemu wong kuning. Lemu kuning kok rono. Lha ya aku gak tuku Iya. pagerku dikei jamu. Lho alah iya. Pagerku dikei. Pager. Pagerku dikei jamu masih aku gak ono. Ngeloro seminggu ditagih ngono ae.
Iku jenenge depeksa iku. Nek jawabku ki lak ndelok lho. Bener sampe bojone paman. Lho. Lemu ndek. Iya. Iya. Waduh, mangkane pas men gak tau metu ngorek kok mbolan ngono. Bulan kok bolan. Ayo bulan jam bolan. Panjene pas men iso ae. Iya, Iso ae pas men. Kono tak delok teko dan kok iso renik-renik. Wah, Iya delokne ta. konco lawas. Mangkane nek ndok omah lak kesepi. Aku lek eling biyen pernah numpak sepur nduk pinggir ndok. Wah, lho cak rukun. Wah. Wah, ben nambah rukun. Wah. Baru saiki. Anak wong sugih anyar. Saiki baru aku roken. Ora apa kok boleh roken Oh, iya kono lah. Bareng nduk tandes. Ono tandes gak roken. Nyapa? Pernah mlaku roket. Aku sih eling rukun anak wong sugih anyaran biar ngono. Waduh. Wah. Ya kabarane pasman ya. Pasman. Heeh. Lek lho iku jenenge biyen iku pasman apa basman? Mulane ndok agraria rada kesro. Iya. Wong jenenge pasman boleh basman. Nek ndok lampu arane pasman. Nek penduduk pasman, makane nek noleki anim, Iya. yang main pasman iki repot. Sinten namine kok dereng bayar, lho kula basman lintir. Wong iki pancen digawe ngono pancen. Terus teko maneh. Iya. Sinten iki? Basman pedhot ae wis. Bakon pasman, babasman pedhot ae. Jengkel ya. Iya. Iso ae. Aku heran delok peneh. Iya. Biyen lek ngomong bebas saiki kok geget ae. Tanyane enggak, sakniki nek ngomong rada gregeten. Oh tadi paman iku jenenge biyen iku pasman. Pasman. Saiki dilar arek basman. Penduduk Iya. asli pasman. Pasman. Tapi nek nduk ngene apa iku? Usaha apa pasman. Ya iku mau lho, teko lampu iku mau lho. Lampu lho kula pasman balik. Ya ngono. Meneh-meneh merono ya pasman ketok ae. Peno krungu. Heh, Kaset. Apa? Kaset nduk kidul apa krungu. apa? Iku paman nduk gang loro iku. Ilah Lho, ilah dalah. Oh, kok ilah dalah. Kok iso? Jangan. Kok iso? Lho, saya Kok iso, kan dodol jamu surungan gawe kaset. Lah kaset dibanterno wong lak krungu ngrungokno nyedek-nyedek terus tuku jamu ngono lho. Ya warel masih jamu dimoderi sithik ta no. Ya iya, kudune dimajokno ya. Iya. Iya. Ya bener amungan iku teko Jawa. Munggo upama sakniki ape gawe jamu laos ngono. Mbok ya digelintiri ngono adi. Lho ya. Paman dah kok. Iya. Waduh. Waduh. Mangkane. Man. Karo aku. Kasete patenono, Man. Kasete Man. Kasete patenono, kasete. Wis kaseten. Wis. Lho, ya ngene iki obyeke paman. Ono pangling. Pangling. Lho. Wah, Iki kok nerodo. lho. Lho, ya pangling dah. Sapa? Cak rukun. Oh, iki ta. Iya rukun. Sing ngomong rukun. Iya. Nyo. Waduh, oleh kayem ya apa mana aku gak tau metu blas. Iya. Ndelok bojomu koyo embolan. Wis. Ya, rabi pirang tahun kono mbak Are iku? Rawi tahun. Duwe anak. Macet. Apa? Wis tak macet wis. Lho, lah ana persoalane saiki. Ono sebab Ono sebab. soale. Gak di anak iki sing nom iki. Lho, diusahno kok. Lho iki jeneng nom. Sing enem. Sing nomor pira iku? Si nomor loro, sing enem iki. Yang sing nomor 3 ya? Oh, gak ono lho kon. Ngawur ae. Lho, sing nomor 3 nok bobo. Iya, total bobowan iki apa? Oh, ngawur aku cak. Man, mari kepethuk Cak Rukun pedhuk Markeso. Wah. Tadi eling kanca lawas. Darukun Markeso Majid. Kuwi kepethuk bareng legrek. Kesal dina. Waduh. Ya ngene rek ya. Iya. Ngaji apa iku arane cilik merit genting ngene iki. Iya. Pokoke lek iso ketemu Ya maneh. suwe gak petuk. Ya, Sing iya. balik kepethuk Aspari ya. Nah, Aspari. iya. Asari. Wah, tambah suwe tambah. Nek mari gak mau petuk Parno susah. Aduh. Glibet ae. Iya. Cak ono jam apa? Sir jam apa? Aku jawab Kene jam. ngene.
Ya jamu sing Iki dodone rada sesek supaya dadi lodok. Lah apa kok sampe lodok? Enggak, aku lagi cilik ya. Iya. Ya kayak ono supaya iso lemu to. Iya, jamu sehat Iso seger lelaki. bugar ngono Iya, lho. jamu sehat lelaki. Iya. Kadang-kadang nang Man. Iya. Warane nek bojomu ki nek gak ono wong jamune aja dicekek nggonku. Oh ya. Lho pakir dikeki ae kadang-kadang 2 gelas. Iya. Tasane ya bebas. Iya. Semua pendak semua teko. Oh ya. Jamu dibayar ta enggak? Ngombe tok. Ngombe tok gak dibayar, peplel. Nah iya sih. Bojoku udah tau jamu. Iya. Terus peno dikei tiap semua ditarik bayar. Iya. Lah karena gak bayar itu jamu nyaimu. Iya. Jamu nyaimu. Aduh. Panjene kon padha ambek bojomu. Ya Bang ya. Ya kan muga-muga dodol iku laris. Iya. Nek mulai rada dalu. Iya. Mandang dibegal wong kan. Oh ngawur kan nurut dulu Cak. Keliling. Nanti. Keliling. Golek sapa? Lho bebekmu bareng. Lho, mulai tak durung mulai ta? Durung iki. Lho, dadi peno teko kono mang kaya wong muring-muring karo bebek gak mulai. Durung mulai. Ya sampe pun biasa wis. Biasa nek ilang temen ya apa? Ya mulai biasa jam pira sih? Lho biasanya jam 4 sore perjanjian iki Oh, sini. oh bagus mana jam 4 esuk. Heh? Jam 4 esuk. Ini goblok bareng iki. Iya bener, Man. Bener lek jam 4 sore iku kurang apa? Kurang kendele. Terus Lah timbang jam 4 sore anggur jam 4 esuk. aku enggak terus olahraga. Aku tak rewangi, aku dadi kernetel ae cuman nek nyuruh gentak-genti ae. Aku sing nyuruh. Enggak iso. Ya pernah sing ngedoli paman sing nyuruh ngono. Enak nek aku nyuruh jamune iki, tak nggo selang. Tutupi tak buka tak lebono selang. Tak sedote mlaku. Tinggal dari bebekmu ya. Lho, peno golek ijen ta? Iya. Kowe budal ta? Iya budal. Ya budal. Wah, muring-muring. Ya temen. Karkun, muring-muring rupane. Nah, iya, Kok gak mulai. Coba aku tak tulungi sana. Dodol jamu kasete pancet iku. Nah, Mosok petang dino ketiku kok. Sabene tak usulno kok gawe iku ae. Engko nek ana kaset liya wong pangling. Timbang nganggur. Iya. Ayo nanggone sokran. Nyocok kan? Iya, andol. Ayo. Dek, Sita, sapari ki lali ta opo sih? wah waktu dhisik panjang lho. Kok nang daerah nang Jember temen. Oh dhuwit 1000 kok nang Jember iki lho. Kok bae dodol arlojine dhisik. Mbo nek ngono, gak apa-apa. Lho, Kowe kok, warek kene kok ya ipo. Warek jemono. Kon iki nek mendaya barang iki ya kula nuwun ri aja jebas-jebus ae. Ya mbobol liwat mburi malah. Oh, pala-pale bobolat bure. Oh, warung dibuka ngarep, mburi kon bobol. Ya njaluk wis keturutan. Lah kan wis ale, Dik, oleh pembantu. endi? Endi? Cenduk becak. Kok becak? Engko arepe iki mang arek 20 melok kabeh. Kok jan kabeh apa? Nah tak jalan transmigrasi. Kuwi mau boto arek sito sampe 20 kon. Becake bayar sih kan? Piro? 5.000. Omahmu ambek omahku iku Lho jejer. nek becake iku 1.000, rokoke mang petang pak. Lha iku rokokan ta? Lho iya. Aja diterima. Wis aja diterima. Tukang becake sing rokok. Lah apa aku ngerokoki wong tukang becak? Sing becak kanca dhewe are. Becak sapa? Jamal. Kono becak sama ta becak minin iku. Wis kanca dhewe. Karo komisi ku kok diatur engko. Iya, Sing penting iya. wong entuk. Ya sajane teko wis oleh 2 dina kan. Lho, lah nanti nak kakak gorene. Lho iki. Nginep nang nggonku rong bengi. Datangan dok. Oh, tadi tekone wis 2 dino. Iya. Tapi nginep nok ndi? Nang nggonku. Lho kan pegel. Nek kono turu gembul bojoku. Iya. Kok Lah turu aku turu njaba. Wis gak apa-apa. Iku apa rek?
Yo enggak rek kok. Yo aja ganja. Oh, wis biasa nek ngono. Omongane ndira aja ganja iki. Ketong biyen iki omongane. Iya. Iki apa? Wong ndi? Eh? Wong ndi? Ah, dadi bae cidek. Ketemu ku nduk kono Jember. Oh, yo nang Omahe Cidek kok ketemu nang Jember Iya, minggat ta. asale Surabaya kene, Semrawa. Ketemune kok ndok ndi? Nduk Jember. Minggat bae warek iku. Mbok wong iku nduk emper Cina percang. Ku nang gendeng. Enggak. Kok Kok kono percang? dodol jamu yo an. Dol jamu. Iya, tak jak rene. Jamune dientekno dhisik. Wah, Wis entek aku nyambut gawe kok kene. Wis tak kon tinggal omah iki mang. Heh? Wis jak rene. Tapi gak nggo salin deh. Heh? Gak nggo salin. Kok gak apa-apa ae. Padha ambek aku lah ya. Saiki ngene kan ya. Aku pesen kon iki tiap-tiap duwe pembantu, kok mesti saulan ganti. Gak kerasa. Kon iki nek gak mampu aja golek pembantu kan. Lho, mampu Ya nang. apa sih? Ku nang arek kon peres tenagae. Lah apa aku meres. Pembantu kan kebebasan lho ya. Iya ya. Jam 8 kerja, jam 4 Entak mari, jam 6 bebas wis culno arek iku. Sing ngasin-ngasin. Manuk ta. Rumasamu PT ta. Lho, golek hiburan lho kan. Jam 4 mari kerja, jam 6 Nonton hiburan. Mulane jam pira? Eh? Mulane jam pira? Wis mulane kira-kira jam 8. Jam Terbatas pokoke waktune. Gak jam 12. Gak aja. Engko bae mulane jam 12 bengi aku malah nunggu lawang aku. Wah, kono. Walik lah. Lah malah aku dadi buruwe. Pokok aku ro apik lho, arek iki teko apik lho ya. Iya, teko aku. Ora ono ngene-ngene kok aku sing tanggung jawab kok. Dik kono aja temburuan, Dik. Ini Aja lek temburuan. Mar. Waduh. Jenenge Mar. Sapa? Heh? Mar. Sapa Ren? Mar sapa? Marcos. Marlena. Oh, Markus sebagai jadi presiden ya. Sik ta. Iko ta. Lho iku lho. Kelenan. Lho, Lanowo, Dek. lho, ngecek. Biyen lak tau ngontrak sing gegeran golut niku. Ya iki. Duh, langge nggih ngene sampean nggih. Ya napa roboh kabeh lawang. Oh, nika bojo kula nika nggih. Oh, nggih sampean sing kula sewa nggih griyane nggih. Terus marang ngono Iko sing menek. Kon tau ngontrak? Heh? Ngontrak wong mae wong iki. Piye? Wale. Lah apa sing Kula ngontrak kono? ngontrak niki. Wong sampean sing jomblangi ngoten lho. Wah, wong kono. Oh, biyen iki kok ta? Wong kono ku Mau makelari. pendem rek. Makelari kok iso lali Iya. ngono. Iki ra. Sang. Ayo. Kon urung mekrok ora? Saiki bekas tau nang nggone kene saiki melok nyambut gawe kene rek. Lah nggih lak sungkan nggih, pun dianggap dulur mari. Heh? Nek melok nyambut gawe lak sungkan dianggap dulur mawon mboten sungkan. Sangke bojo mari. Lho, mboten dulur, nek dulur niku enak kula malah diajeni kenget dengut-dengut tok, nunggu mboten. Tak kei keringanan iki bayarane mang selawe. Heh? Selawe. Tujane sampean 40. Sing 15 tak lempengi. Waduh ana pengguntingan, Mbak. Petang polo. Iya, 40 hak wulan. Dek iya apa 15 mari sak ulan ya. 15 ya. Sik tak diatur. Lah ya apa mangane barang iku? Lho, kula niku nek dodol jamu batine pun pinten sedina 5.000 batine. Nek sak wulan pun 50. Lho, Mangane yo gak perlu full. kula nek mangan gampang kok ping sekawan sedina. Iya, tapi duduk sego. Apa? Juawut. Sampai niku ana-ana kula nggih sarapan isu. Nggih. Nek mboten sarapan gemeter ki nyambut gawe mboten kuat. Nggih ki mangane lara mah. Ken jam 11 kula nggih kudu mangan nek mboten Mangan, mangan kan nggih gemeter malih mboten Nggih, gawe. ki mangane mah pindho. Ken jam 3 kula mangan malih. Nggih, nek mboten mangap mangap to. Lho. Nek pegel kabeh wong jam 3 ken sik nyambut gawe wong warung niku lak kesel ta. Wis enak cak gak didol. Wong Iki kelapa didol, gak ngingoni wong Nek iki. jam 8 bengi. Lho. Niku lak melek enake kula seger waras nyambut gawene enak. Enteng sampean sehat, lemu. Kula ngrokak. Oh, wong iki Jam 8 bengi. nanggonku rong dino lho kan. Men saged tilem nek jam 8 mboten Gak iso. mangan. oh nekus. Nggih. Iki nek Nggih, ngoten, nggih. isane turu niser dikek bediang. Lho, tak gelem, Dik. Aku nek turu mesti ndek ngene loteng. Lu loteng kan. Loteng. Lah nek ngono iki Loteng mulang nganggur kan. nrimo wong iki ayo ditingkat dhisik warung iki. Kayak apa wis ana lotenge? Lah enten nggih. Pun enten pun eses kula nek ten loteng Nggih, niku. kupone doro niku. Lho, sok sedeng. Gak sing kamarmu loteng lak nganggur ta. Hah? Lah niku enggak ada omah loteng niku. Iku tak goni dhewe. Kon ngali yo sing tinggoni marena iki. Ya Dik, kon ambek aku turun jaba. Oh, Nek turu ngene loteng niku masih mboten ate
AC mboten napa-napa ngoten lho. AC mboten enten mboten watu agung. Aku tak balik ya. Bantu niku nek enak, tulune enak, mangane enak, nyambut gawe sregep. Oh bener. Nggih. Aku tak balik kan ya. Ya apa iki rundingane wis ditampa ta? Tampa ae wis. Apa ae. Tampa ae wis nang wis. Nggih ditampa nggih. Itu apa ae. Ada suwun nggih. Nek mboten salah niki Dek Tini nggih niku. Sampeyan macak sing ayu lho ning. Oh beres pun nek kula sing ngedep dodolan entek kukut kene. Nek anu klambi-klambi gekne. Nggih. Ganti sewekane aja rok kan. Heeh, oh nggih. Pos sampe lebu. Nggih nggih. Mbok sedeng mbok gak klambine. Lah iku awake sakmono iki. Nuwun. Lho. Kartolo. Hai kancaku golek sampean. Lah, sukan. Rukun. Aduh, kaya sandal apa? Kan waduh suwa kamu gak waras. Aduh kok nek ngomong mingkem ae. Sik iki kok nyengek-nyengekan ya. Kok ngajak cilik-cilikan. Ya siki lho ya. Wis njaluk apa lho? Heh? Lah nek sik janji ra bojum. Heh? Bojum. Sik ya. Pancet Rapi situ. pisan ae to. Adik ngali-ngali. Ojo sampe niru cacak iki. Alah, apa niru? Cacak iku biyen sik nome. Iya nome ora barabi ae iku biyen. Saiki kok Rabi pisan dadi kaki nunu-nunu. ya nunu jagung ya. Ngomong Ini kok nunu-nunu. soalnya kan ngomongnya setengah mingkem. Hati ini malah nunu. Aja dianggap wong andok. Wong gak tau bedhok ya wis Oh sakno. tak hormati pendek. Dusono. Iya. Ngono ya. Heh? Dusono. Wah, wong anak gua tak dusi ngedusi rukun. Ya esuk sore ya wis Ya sing ngedep ngene iki. Wah sing gak ono iki. Oh sembarang. Lah bojom sing endi? Heh? Bojom. Oh bojoku. Masak. Iya. Jero. Petanya apa? Apa? Petang tak? Ya sakno ae. Cengkeh tok ya. Anu lah. Susu ta susu rada ono. Ojo susu, aku iki ngesakno peno. Apa ya apa? Banyu putih. Ya. Iya. Iku ojo gak nambahi penyakit, banyu putih kan sehat. Wis ta? Sehat. Wong tambah tua iku penyakite tambah akeh. Nek mangane enak-enak penyakite nglumpuh. Iya, ada sing gak enak ae. Banyu putih. Ono wortel mentah. Lun. Siapa suara kayak Bagong ini? Sopo dodol sabun nih? Lho wis nduk kene aku. Waduh, Beduk man. masalah kon gandeng ambek roket iki. Rukun. Kan? Loh, waras ya? Oh, ana pengestumu. Jare ya? Jalo apa nih? Gede kan jalo tak Iki rodok muring-muring iki. Loh, masa? Jok pringisan kan. Bebek gak mulai. Ya mulane ta. Wis kepedhok bebek. Oh, gak kepenak. Gak kepethok tak nokon iki. Mulane ta nek kapan ngengon niku ya jam 4 wayahe nglebok. Dingon ya cek takno. Lah bebek. Bebek kok, bebek iki lho bebek. Bebek ah. Wong wedok iku aja ditekan nemen-nemen. Kan luasa. Lah, Wong ke lho. telung dino pisan mulai apik. Turutin nama. Oh, pokoke rukun iki titik api nyelekit wong. Lah luas anu ngarani api. Kayak kebebasan. Oh, kebacut. Bener. Paribasan masih bojo ya culno ndase cekelono buntute. Lah ono apa? Iya, gak ono buntute lah Lho, sikil. iku paribasan. Ngono lho. Dadi ya dilus ya Kok gak enggak. mulai? Ojo bisa ditoleki jarno ae. Jarno, mulak-mulai dhewe. Gak, masih gak mulai. Pirang-pirang bulan jarno ae. Jarno kene kademen kon. Wedang man sing anu wedange sik wedange. Oh, kamu bebek. Sik adem iki. Iya, wis tak ngombe. Nek wedange bendino anu Wis tak celukno anu sik. Ayo, Dek. Wedang anu teh. Ayo pembantunya mana, Dek? Tak Ini golek pembantunya ibaratku bareng. Mas, napa? Sekolah Mas ge. Loh. Sego soto. Pedang jahe. Tolo. Jahe telur. Oh, anu kopi. Oh, kopi mawon, kopi jahe nggih. Kopi sik ngomong ae. kowe ku ngawur ae. Kopi sik kopi. Monggo Pak, kopi jahe Pak, teh betamel ya. Sik kerupuk itu kerupuk mriki, kerupuk. Wah, pempek gak tak kopak kerupuk. Tenan. Arek iki lho rotok. Arek iki rotok sedep. Ya apa tak ada. Kok boleh nok kene limbuk iki. Brinjol iki apa brinjol? Monggo Wah, Pak, pindah pindah monggo. tok iki. Ojo nyedek-nyedek iki gutheke iki. Oh, Lho, ngawur Cak ae. Mas Man, sampean andok pisan ta? Oh, aduk dengkulmu ngono. Lah jara muring, Cak. Lho, murang-muring karepmu ya apa sih kon? Kon kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe dok kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan mlaku. Nang kene. Iya. Lho, Enggak oleh ta, Cak. kon niku ya Dok apa kene sih? enak, Cak, mangan jero
Aduse nduk jero. Iya, iya. Ngombe nduk jero, apa-apa nduk jero. Lho, Lho iki kok kenal? oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Boleh nyengek-nyengekan. Ya apa salah-salah kon sampe nduk kene asale ya Aku apa? ketemu Cak Sapari dodolan iya. jamu. Ah. Sapari ngombe terus ngomong, "Nah, aduh sikilmu kok malah mlentung nak emang Iya, terus. melok nyambut gawe nang aku jare. Delokno iki nang Dik Tini sing duwe omah piye niku?" Dadi asale nduk kene Sapari. Iya. Bajingan kan arek kuwi. Sapari iki bangsat kok Sapari kene. Kan aja. Sing salah dudu Sapari, Bebek mestine lek ngerti duwe kewajiban, Iya. mesti karo peno kudu kondor. Kodor. Oh. Kono kabur ae. Kono loh. Selawase. Taman gak tau kodor loh. Aduh. Kondo. Iya. Kok iso? Waduh arek nek ngomong kliwat iki. Wis. Ya apa? Aja rame ae. Jogrok warung iki kok. Kan. Ojo guyon lho ya. Wis ngene-ngene. Iki aku gak trimo ya. Iya, saiki dironde. Iya. Saiki bojo peno tak kok nyambut gawe kene. Aku Lah. tak tinggal tenang. Iya. Masih peno tak kok nyambut gawe kene. Ya, enak, Man. Peno tak dadekno satpam. Lho tambah enak, Cak. Aduh enak. Wah ono. Melok ae. Melok ae jangkrik iki. Oh. Sik. Bojoku nek kene. Iya. Terus nyambut gawe. Iya. Aku nrimo menyambut gawe kene. Dadi satpam. Sik ta? Warungmu 2 meter pesagi. Apa? Warungmu 2 meter pesagi dadi satpam. Lho, kene iki akeh arek cilik gelet-gelet tukaran rame. Gak ono sing nglarui, gak wedi ambek aku. Lah mulane peno dadekno satpam iki tak kongkon nglarui arek gegeran iki. Ya arek cilik iki. Iya. Lho lah dadi kacung-kacung.